nular ya santai. Kosong. Ya, nular entah seko, Bos. Songkon di Bos daerah di. Ini Mangkaru Luar Tulungagung. Tulungagung, Jawa Timur. Iya. Mari. Aku ingin tuku mbak-mbak ayo ler. Tambahannya ler nih, Mbak. Ben kita ayune to. Ben terkenal kok. Gak kaya ayu ben laris sih lho. Gak viral nih. Ular ini Mbak 1 kilo. Iya, 1 kilo. 1 kilo. 1 kilo kurang. Ngopeng sing ngedino to kurang apa? Ora aku. Yo wis hari ini kok santai terus ini. Alah. Nggone. Yuk, yuk, yuk. Kota Tulungagung, Rotor Jawa Timur. Ben kerangke lho Pak sampean itu. Bayak ba enak nih. Sak kilo to? Ya, sak kilo. Nggih, nggih, nggih. Wis kira wis. Kilo ki apa, Mas? Ya didol to ya. Dadi kilo loro, dadi kilo. Eh, berak kawan asam. Oh, di Bogor. Piye? Hm? Di Bogor. Ono Bogor e? Ora apa-apa. Bogor malah embu. Heeh. Enggak nang pundak mana nih? Bapak iki sing ndi lho? Tapi tahu kok malah mundak nang pundak. Dewe gorengan. Mau